sing puasa sing ora puasa. Muga-muga nyong karo Rika kowe sehat lan bahagia ya. Ya arep njaluk wektune nggo cerita-cerita ya Lur. Yang ngapurane lah ya. Jadi kayak gini. Nyong arep cerita babagan sing jenengane kesempatan. Arep pada krasa bora, arep pada ngakoni bora, awake dhewe iki wis ngejona, wis ngliwatna, malah wis ngilangna sing jenengane kesempatan. Kesempatan pirang-pirang sing teka maring awake dhewe sedawane awake dhewe iki urip nang donya. Awit awake dhewe iki esih bocah ngantekan wis duwe bocah malah ngantek bocah kowe duwe bocah maning. Contone ya, contone kowe sing kepisan kowe jaman awake dhewe iki esih umur nang sing jenengane usia sekolah, usia belajar. Jadi usia sing mbok sinau, sing mbok bangun pondasi masa depane nek esih umur sing sekolah dasar ya SD ya dia nulung teman-teman mikir lah ngerti ngomben arep dadi apa. Ning nek wis sekolah lanjutan pertama, juran lanjutan atas, kuwi dung-dungane sekolah sing temenan. Ning ora kabeh ada manfaatna kesempatan gue Lur. Pada sekolah dolanan, boleh sinau ora temenan. Sekolah pada bolosan, malah anak sing sekolah kowe isine mung pacar-pacaran. Jan ya wancen ora kabeh. Ning jamane nyong lah ya, jamane usane nyong lah ya, sing umur semeno akeh banget sing pada kaya gue. Lah wong-wong sing kaya gue sing bakal ngomben-ngombene gue senengane maido kadaan majuk nang dalan umum nang apa mbiyen boleh sekolah gue ora temenan, ora pada manfaatna kesempatan didane uripe gue kayak glubean lah ditakoni sekolahe terusan jadi apa dadi pengacara jebulane pengangguran kakean acara ana sing ngomong dadi juragan kuda karo juragan pring jebulane apa senengane kuda-kudan karo pringas-pringis we beda karo sing bocah sekolahnya temenan biasane bar rampung sekolah lanjutan terusan jadi bocah kuliahan bahasa wisudan ya dilalah boleh pegawaian dia ora kangelan terusan bahasa umah-umah biasanya ya uripe gue kecukupan lah apa-apa keturutan gue ya karuan sih ora mesti kabeh bocah sing biyen temenan boleh sekolah terusan uripe kabeh kecukupan uripe kaya sultan makmur jibar-jibur bisa ngantek tuku kapal mabur ya ora ning beda karo sing bocah sekolahe pada ora temenan we Lur ya dadi nek isa ya sing pada duwe anak pada tumungi lho kon sekolah sing bener. Lah
nek rika-rika kuwi sing pada ora manfaatna kesempatan sing pertama kuwi ya ki ngene tekandane nggih metek ngene dadi tekandane ya sing jenengane kesempatan kuwi tekane ora mung sepisan bisa tekane keri-kerian ning basa wis ngerti aja pada nggo kemampangan masalah apa kesempatan kiye ora bisa tekane kuwi dijak kangsenan tekane kuwi dadakan ora isa kancan wong-wong sing cekatan sing bisa manfaatna kesempatan kuwe jadi sing jenenge kesempatan kuwe pada karo peluang lur jadi nek misalkan biyen sekolahe pada ora bener ora temenan terusan ngajo lah nunggu kesempatan sing tekane keri-kerian ya gue peluang kudu pinter maca peluang wong-wong sing cekatan sing isa nyekel peluang gue nyekel kesempatan gue terus isa nikmati kasile gue wong-wong sing jempolan jadi pada aja teman-teman ngajo ayo pada ngenteni kesempatan ning aja nunggone kudu pinter-pintere deleng peluang deleng kesempatan ya jadi bakale mengko-mengkone uripe bisa berkecukupan lah ya minimal isa tanggung jawab maring keluarga belur tapi ya gue kesempatan sing kayak gue ya kita kandani maneh anak kesempatan sing tekane mung sepisan jadi ora bakal teka maning ning kudu ngerti aja ngantek orang ngerti ngantekan wis mati ye penting lah kesempatan apa gue kesempatan sing dhewek iki lagi dilakoni ya gue kesempatan urip nang dunya kudu manfaatna kesempatan kiye nglakoni apa sing dadi dawuh Gusti Allah terus ngilangna utawane ngeduwih apa sing dadi larangane gue kesempatan gue tekane mung sepisan nek ngansek melanggar terus ora bisa manfaatna kesempatan gue terusan ngantekan dhewek mati wis ora bakal teka maning kesempatan gue paling ya nek biyen-biyene semasa uripe gue isa didik anak-anake pada bener terusan dhewek sing terusan wis mati pada ndongakna awake dhewek ya mungkin mending. Lah gue termasuk kesempatan lur. Makane ayo kesempatan sing nggo nyenengna anak bojo nang dunya ya anak keluargane ya dimanfaatna terus kesempatan urip nang dunya sing mung sepisan gue ya kudu dimanfaatna ora kudu wong liya sing arep nulung awake dhewek tapi awake dhewek keluargane dhewek iki lho dadi ayo lah kesempatan kiye pada di manfaatna iki lho lah ki termasuk siki kesempatan agi bulan puasa ayo di temenane lur boleh kesempatan puasa kiye urung mesti tahun ngarep dhewek menangi aja darane puasa gue hal sing ora penting ada kemampang ke kewajibane awake dhewek sing ngakune wong Islam ya cukup semene lur wis paham kok ya muga-muga nyong karo Rika selamat nang dunya terus selamat nang akhirate ngemben ya cukup semene lah ya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.